Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sedanten ingkang kula hormati, nggih pun mugi-mugi dados tiyang terhormat sedanten nggih. Amin. Wonten Mas Agus, wonten Kiai Maksum, wonten Kiai Sonon, wonten sedanten Mas Fatur Rahman, sedanten Mas Ardian, sedanten Mas Khalid. Kula tak cerita tentang kata masjid ya. Terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musola diarani masjid niku nggih angsal. Mergi musola iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggon napa? Sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Nggih niku nggih plus minus. Plus niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minus niku nak sing haid napa sing junub niku ora direpot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se-ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah SAW nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan nggih napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa masjid. Terus riyen niku mate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat itu harus dibentuk bangunan. Nah umatnya Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebun ya salat ning kebun. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Jadi kadang ngaji ku ya rada nggawa musibah. Kayak Mas Khalid yang ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang nggawa musibah ya perkara ini. Nggih riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah angger bengi tahajud bareng mondok ngerti nek iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu iku ya ribet. Niki mun pas nih Mas Agus ngurusi donya nih Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih sing sitok alim. Oh sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Dadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi. Niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah mun niku kadang ya ora setuju mek fikih. Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok iku nek sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Ora iso nafkahi. Lah sing lanang ya duwe hak anak ra gelem dikumpuli iku ora wajib nafkahi. Terus ajarane iku rada transaksional. Lan riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa ape hitung-hitungan kok Cina perkara. Lah wong ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa? Dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikai duwe. Lha iki bojo ta rondo maksudnya. Maksudnya lah nak bayar bedane apa kan ngono. Ora usah diterusno bedane mbek sapa ora usah. Dadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuh Mbah Mun di fikih iku fikih Indonesia. Fikih Indonesia niku maknane iku nek sing wedok sugih, sing lanang ya rondok numpang sithik-sithik. Ya rada haram sithik-sithik mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah itu kan hukum. Hukume ngono, tapi faktane sing wedok sugih, sing lanang melarat. Dadi hukume sing lanang wajib nafkahi, tapi faktane sing wedok sing nafkahi. Lah ngoten niku nggih angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir.
Lah jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yang ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jari wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sing dienggo masjid itu apik ngono. Dadi ora ndok. Kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difeki basul masail ya ora bar. Syaratnya wakaf iku ora muabbad. Muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 wonten niku ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid yo dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe kula ora Jumatan Gus, mergo pas penanyine ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadung sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat nggak boleh lagi diodak-adik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nanti teng bar, Pak. Mboten nate tenan. Khusuk tenan nih. Khusuk wonten kalih, siji melarat, nomor loro ada kesempatan, nomor 3 iku saking wedine pangeran. Nah, sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembe setunggal. Saya gak trimo deh asli deh. Jemban mangga teng akhirat kula tambahi, Pak. Mangke teng swarga pinten, Pak? Pinten rencana? Kok hitungane supe hitungane pripun? Tapi mboten setunggal. Mboten. Stoso cekap. Turun ini kok nang pujian ting langgar-langgarnya 72 bidodari ngoten. Kira lihat. Niki punya rencana gadah pinten, Pak? 72 rencana dari oh sak wae mawon. Nggih kula sekani separo mangken. Separone 72 maksud mboten separone. Dados kula suwun fikih-fikih yang di Indonesia niku nggih anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim. Fikih yang sudah dimodifikasi. Karena kalau pakai fikih permanen niku misalnya wakaf masjid kudu muabbad. Lah padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilahi, kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa. Terus niku masalah-masalah yang kita kedah bijak. Mergi nak jenengan boten bijak, niku nggih ribet. Kalau nanti teng Korea ditangkleti, Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja, padahal al-Islam ya'lu wa la yulaleh. Yo ribet. Ya ya'lu wa la yulaleh iku rak karepe ngono. Kok Mbak Maksum karepe bojone ya akeh, faktane ya sitok iku karepe ngono, tapi faktane iku. Lah faktane sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid dhuwur wis kadung gereja. Dhuwure nebar. Terus masalah-masalahnya ngeten iki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah. Go di antara ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lah niku nggih plus minus wae. Nek resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid iku kena darah khed. Sakniki jog wonten napa yes pokoke sing luwih canggih niku relatif ringan sakniki hukum. Iki lho tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid itu kepengin maju. Pemene pengurusnya kok terus Mas Fatur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid itu maju, tahajud wajib. Nanti wong ora kober ning omah. Dadi apa-apa nak kesemangatan niku ya ribet. Mergi cara fikih cek fikih termas cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah, termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini nggih mboten apa jamaah. Meskipun boleh jamaah, meskipun boleh, karena
hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampean lagi nenengan mbek bojo terus bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Jadi apa ngamini iku semua mangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing wedok amin. Pas muni amin kategori dia dekne rewel kan Allah harus nyiapkan penggantinya. Sing wedok yang ngono donga ya Allah carikan suami sing mboten kados ngeten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan apa? Jamaah. Riyen niku wonten sahabat saking sregepe salat nek nang masjid salat apa dindakno nang masjid. Nabi nggih duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omamu coba dadekno kuburan. Kok kathah tiyang rapati ngaji ning masjid salat qobliyah ba'diyah, teko lagi mlebu omah kopi ku tibu. Bariku muangan tuwa nduk mergo kuweselen ibadah ning pundi? Masjid. Nah kopi rene digawe ngamuk. Dadi bar ko masjid bawaane ngamuk. Tapi andaikan dia punya jatah sholat di rumah, anak istrinya akan mengenang. Bapak itu kalau habis pergi pasti sholat. Sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan sholat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah sampean karena sholat ini masjid, bojomu ora tau roh mulai takok sarapan, takok ngopi, bojomu roh ya bojoku ahli ngopi, mbek ahli ngamuk. Padahal nek masjid wegepe ra karuan. Puso ra karuan. Jadi masjid itu ya ora usah rame nemen-nemen, ya biasa wae. Sedengane. Saake pengurusnya sing potongane ora libat. Kan ya saake maksudnya itu. Terus ibadah itu biasa mawon, tapi sing luar biasa. Ya tadi. Terus Nabi ini nggih duka nek ana wong sing kebaikane dintekno nang masjid. Sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kuburan. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah. Omahmu yo dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen teng sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulane agar Nabi sholat dahulu riwayatnya itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah karena sholatnya di rumah. Sholat di rumah itu top tenan. Sampai orang ngara iso. Nabi bojo paling ayu namu Aisyah. Niku Nabi sholat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep sholat, ngetes. Sampean kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora ada kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe ra mesra iku ben tahajud. Dadi ya apik ngono, Mas. Niku nak Nabi niku mboten, yen Nabi ku benten jenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turu ning ngarepe. Nabi riyen ora engkek kok sampean gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong suge-suge saiki ku sampean ya ngono Mas Arjen. Juga ya tok. Nabi riyen sederhana, dadi sing dige salat sing dige sare wonten mawon. Mulane nek Sayyidah Aisyah Nabi salat, Sayyidah Aisyah teng ngarepe. Nek Nabi ngadeg piyambake blojor, nek Nabi badhe sujud sikile ditek. Dadi sederhana ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang salat. Sono ruko, ono sajadah, sono tasbih jebule akeh sawange. Dua ya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe salat nggih salat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah putus asa, saking putus asane saya tidak mungkin bersaing dengan Tuhan. Karena Nabi anggere pilihane aku eling Allah apa eling bojo ya jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saingi bojo ayu, bojo elek wis kadang kok. Setan godho sampean gampang lah gampang. Wis pokoke pol gampange lah. Nek godho Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono ae Nabi tetep napa? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah. Kula tak apal lho pamite. Sampeyan niru Nabi niru pamite. Nak iso niru tak warai ijazah. Nabi niku nak pamit Sayyidah Aisyah
lagi asik kumpul ngoten. Dari ini ata'abbadu li rabbi. Aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawa ya li hawahu jare Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi itu menarik, dia yang ganteng. Lho nak bojomu ikhlas wae, elek barokokan. Elek barokokan utange akeh, nafakoi 2000 wae ya lho. Jadi cara pamit, mah tak tahajud. Yo beneran kan. Nabi lu ganteng. Ganteng. Ora duwe kredit macet, ora duwe macet ganteng. Sampeyan ruwet kan sawangane sugih jebule kabeh napa kri? Ruwet kan ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan. Ora tau sikatan, rokokan. Wes ruwet. Nabi niku ganteng wangi. Nah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat nganti isuk masyhur hatta waromat qadamahu nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipeksa mergo takdir mboten. Nah niku jenenge apa? Fataraktu hawaya li hawahu. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera wa qurratu aini fis shalat. Bahwa nyamanku itu kalau sudah napa? Salat. Terus kula suwun masjid iki yo kepengen rame tapi yo ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Misalnya rapat ya, ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya ora tau rapat keluarga. Masjid mboten ate to? Ada ya serasa rapat terus. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid ora tau rapat tuh duit urusane Mas Agus, bangunan dia. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Kata ya. Ora tau ngaji. Dengan oke niki entuk hidayat. Amin. Ngoten. Terus saya ulang lagi ya. Jadi masjid itu ada dua istilah. Masjid al-mustalah alaihi indal fuqaha. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih itu masjid yang enggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga apa? Masjid. Maknanya wajuilat lanal ardu kulluha apa? Masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya enggak perlu jadi masjid jamek. Napa? Masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Tapi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan. Itu buruk sekali karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini enggak sah, merasa makmum ini tidak sah. Itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Lah yang ribet itu masjid yang berdiri karena anak kue rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus kok Khalid Rono fatwa fikih menyesatkan ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban nek kena konflik. Maknane ta'ala iku maha luhur. Maha luhur maha terhur. Yo ana wong saking fanatike ormas ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati ta'ala. Ta'ala iku maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Koncone gak terima mergo dekne ku anti nambahi.
kunani kuna warahmatullahi wabarakatuh tambahi ta'ala. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Leung ta'ala itu diarani panjang itu mergo warahmatullahi ta'ala itu dianggap kepanjangan. Malah dia nyaingi assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Jadi dia ngritik mergo ta'ala kepanjangan, akhirnya malah super panjang Mas Solid. Terus wae ini nak fatwa fikih Mbak Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah iku. Wong niki guru-gurune ini kanca kula, terus sampe kula mesti rawani dene. Ndekne ambek Gus-gus terus pas hormat aku kanca ya. Ya, namun. Terus fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang nggih ora perlu dinut teman-teman ning gone bab muamalah. Kados saya sing kula contohno. Ning bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih kenemenan. Ya wow. Wong wedok iku ora wajib dinafakahi nek ra gelem dikumpuli. Sing lanang akhire ngancam nek ra gelem dikumpuli gak nafakahi. Lha jare Mbah Mun iku ape dagangan apa ape fikihan. Nah, di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit. Wis biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra dhuwit ya tetep ora dikai dhuwit. Dadi gak jelas lah pokoknya fikih Indonesia itu gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah, cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid ki ngoten, di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala kabeh wae pangeran. Mane wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tahu diri, cilik di rumah Firaun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Firaun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sini. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitas Firaun, semuanya milik Firaun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbek donyamu. Lah sing mbok donyane sapa? Nah, mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Fir'aun. Lah Fir'aun dhewe nganggo donya sak menaki donyane sapa? Iku dongane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa mbek misale Nabi Muhammad alite genate Abu Lahab nderek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Tapi nek ana panitia masjid nyangoni Khalid atau jamaah iku wajib tundat-tundat perkarane niki. Mboten nabi. Jadi agar sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian niku. Terus kula cerita nggih kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Wis kok sampean lah di kanca masa lalu. Ana wong iso omah kok akrab mek kanca mesti bojone sing terlantar. Angger rabi kok terlalu harmonis mek bojo mesti kancane sing terlantar. Wis mulane sedengan kabeh dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablugu. Kowe iku gawe ukuran sing sedengan ya. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kula wae ngeroh wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus jok rabi nu saiki lali kula anak kula. Mesti. Tapi wong gak terlalu bukti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Nah, terus ngeten niku amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ora iktikaf, mesti pelarian. Mergo kula nu dikanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere cerita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus, utange paling sakmene. Nak 3 dina utange sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam saja. Pengalaman lho. Luar biasa. Tapi nak utangnya akeh. 3 dina. Mantap. Lah ya. Jadi sampai si jaga makam ku apal.
Oh, jadi kalau suwon nggih nak teng makome wali nggih sak jam mawon. Mereka ada nganti sedina iku penjagane langsung nilai wis. Langsung diputus. Dekne yo niteni, iki damuk bojone iki utang iki kasus apal. Raine ketara. Iki kasus sama istri. Sing jaga makam teng Tuban itu kan kathah sing kanca kula kadang santri kula tak tak wah bal yo lucune gak tau keliru ya nek kaya Mas Ardian mesti dituga apa cara rong dina ditebakno apa nak guwaga kok jenengan ditebak apa cara nganti rong dina mboten ate alhamdulillah 13 menit paling lama nih kalau Danu kan Mas Agus kali bos itu 1 menit Mas Agus yang Danu mau buat kali interogasi ini loh ini kan muridnya Gus Dur Saudara. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul tau. Ditanya, Gus kenapa suka ziarah? Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang apa? Mati. Masyhur jawaban Gus Dur. Berteman orang hidup terus bodoni tok satu kan. Tunggu yo. Kok yo. Fitnah ya. Fitnah. Lah masjid juga gitu, ono wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Iku wis dadi kabeh itu tidak boleh napa berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah napa sholat. BB bumi di rumah juga bumi ini Allah berhak mendapat napa sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah, tengene syariat Rasulullah disebut la taj'alu buyutakum kubur. Duit nggih ngoten sami. Misalnya Mas Agus sange senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hak fakir miskin ilang, kok hak gurune ilang, hak kanca-kanca ilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah kersane wong eling, wong fakir ya untuk jatah. Wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangannya masjid sampai lampu sing luarang kok kristal dituku 1 miliar. Yo yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mlane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra di masalah kan muftine iku jenenge Khalid niki malah. Niki. Boten tuh, Bos. jenengan Mengke kula kursuse ya. Mengke kula kursuse nggih. Cocok. Niki mek sampean bulet di. Ibang. Seripet. Sebut ya Pak San, parah putih. dengan hadir terus balik hadir Wa illa fala. Terus kalau suwun ya, nanti komposisi amal itu juga nggak boleh berlebihan. Wow. Kalau niki tahadus bin, kalau nggak ada amplop niku kuwatah. Amplop jatah masjid, jatah hakul, hake guru, hake yatim. Mergi kebaikan tuh harus disimbolkan. Nah boten-boten nggih lali, kadang bawaane kanca ya men ketok, ya akhire sing tak entuk ya kanca wong kroni. Misalnya kalau akrab Mas Agus kok sering mriki, wong kula keceluk kiai mesti diwarungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cah yatim 300 cukup satu bu. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon. Ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan diulang-ulang. Wa atidzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil itu diulang-ulang. Lah nek sing pengurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah. Ambek man bana masjidan bana sampai kuweselen, sampai wong besok apal kabeh mergo dalile amen man bana masjidan. Terus ya Mas Solid ya nak fatwa aja menyesatkan ya. Maksudnya nak sesat itu sidik aja nemen-nemen. Nak sidik iso dihindari wong al-insan makhluk khata wa nisyan. Apal ya. Terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampunya kok kristal pagar api. Lah di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritik Kanjeng Nabi. Nabi kan diantara yang didawono so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa? Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudu, tempat sujud, pasti Nabi dukung. Kadang-kadang sudah berlebihan kan? Masjid rabarbar mugo bicaranya sudah
selera. Wah, akhirnya mujite ber-AC. Akhirnya wong ora turune ngomah mergo ning omah ora ana AC-ne angger ngantuk ora napa? Masjid. Kula nek kanca santri takmir ya kathah, tak masjidku saiki rame. Lha piye? Kudu ngising ning omah mlayu mara masjid. Mergo WC-ne elek ning masjid. Apik. Bar zuhur mulai asar, ning omah ora ono kipas angin ning masjid ono AC. Jadi saiki kelakuane wong ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari, tonggo parek, tonggo adoh, kerabat, yatim, ibnis, sapi lu dihitung semua. Kalau ndak ya kita lupa. Makanya kalau nunggu konco mulai konco wali, konco ngalim, konco bulet, konco ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus sih wong kok tuku masjid ya keren. Tapi dia adik mufti. Tapi dereng kula sertifikasi nih, mengke kamar. Mengke kula tes e, cek eling gak takripe kuwi cek. Ngonang takripe wis dikerdusi to kok. Mosok diwaca jal-jalut to. Dados kula suwun lah, meskipun Mas Agus bangun masjid ya aja berlebihan karena ada haknya yatim, haknya fakir napa? Miskin, haknya sosial. Terus nah, sholat juga gitu, jangan mentang-mentang seneng masjid, semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la taj'alu buyutakum kuburan. Omamu jadekno kuburan. Kulo nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepingine masjid jare ke nasihat, dinasihati gak trimo. Aku tak gojlok. Engko kena isra pengurus, mesti setuju aku. Tenan. Bareng wis ra pengurus, masjid rapati rame kan gak izin. Nah pas pengurus kan nama, napa? Tapi itu zaman Nabi diingatkan. Jadi seriyen niku kuwata sahabat sing asik salat ning masjid. Iku mbek Nabi malah wau dielingno omahmu kei jatah salat, ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita ngerti nak orientasi kita itu sholat. Kalau sholatnya di masjid, anak istri kita kan tidak tahu. Wong tersiksa perkara wudune ngerasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau sholat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang krupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa sholat tersiksa kan, Bu mau sholatku 3 rakaat atau 2 rakaat, kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Debatnya perkara wis 3 rakaat tentang sholat gitu. Lha dirungokno langit jare kiai alumni ndi. Ora usah sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debat nang kepingine tempe kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine Wahab kok debatnya perkara. Jadi tapi nek debatnya sholat kan keren. Keren. Perkara cicilan. Ngisi-ngisi. Nggih, pun niki pun wah mun kuwatan iki cara janjine nganti isa ya. Lah ya iki diresapi nganti napa? Isa. Pun nggih monggo tunggu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya wajal hadal baita wal masjida kaya wa ma'murun fi ta'atik wa ma'muran fi ta'limi haramika halali. Allahumma ya Allah ij'al hadal masjid ta'lim ya Allah li halalika wa haramika waj'al ya Allah waj'al hadzal masjid ma'muran fi tilawati kitabikal karim waj'alna jami'an ya salimin wa ghanimin mu'afin min kulli bala'in al akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.